Saben dino mung alamun. Ayo no, weh, pastorene ayu banget kae. Tletok, tletok. Angan-angan marang yai arep urip susah dilakoni apa teko lansun ya bengese kurang ada sidik tambah ayu lansun kang mas hati bisa lali monggo diajeng langkamipun nyidam sari. Yuk, la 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 la. Yeah.
kok cekar saking sasana Agung para pirawuh, para lenggah kakung semono putri, manjingipun putra temanten sari piting pati bus. Sing digawa ana keprak etok. Keprok etok. Keprok etok. Monggo kateng. Oke, gumli yo bijak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk juga semoga kebahagiaan. Kesempatan dan juga kehadiran dari Joanaka buat semuanya. Tanya hari dengan beliau dari keluarga besar, dari tuan rumah, dari Bapak Kasturi sekeluarga. Ataupun ucapan selamat terkhusus buat mempelai berdua, buat Mas Andi dan juga Mbak Dewi. Semoga menjadi pasangan yang sama, sakinah mawaddah serta warahmah amin ya rabbal alamin. Moga ini satu bang dan juga satu persembahan. Mengalih percobaan kita dan juga atas penampilan gada dari Joanaka, artis tak persembahan buat semuanya. Hey! Yeah!
agar baju subal sepiring atau begitu. Lah ya, banter lah. Banter, dasarnya yo gak kirmah. Apa wih? Mikir rumah tuh. Kira kue. Biasanya kalau arah mulai ya dengan bos ke apa toh apa, bimbing mau apa kan? Kue kue mau. Eh, tanganmu berarti. Lah yo. Oh ini yang beri makna kue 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 kok. Jan-jan nih kue noe. Tapi aku yang ketemu karo sing siji iki pengen tak jiwa. Ih, gemes ya, Mas. Medak pipa ya lumpuk. Halah. Alhamdulillah manis. Manis ya. Cilik ning wakeh pisan iki. Apane to saat peranakane. Lho, nembe SMP lho iki peranakan weduse iki lho ngene-ngene sing nang omah. Niki tasih SMP. Oh, iso SMP iki tenan ora? Pun manak bindu. Halah. Oh, bisa. Bisa, bisa, bisa. Sing pisan di gua. Kayak-kayak iki. Alhamdulillah ya. Ora kaya kowe, Sap. Anak mbok titip-titip. Ya piye kira-kira nang omah ya seramot. Iya, monggo. Jan-jani kowe nanya. Balane berarti. Orang balane. Ya, jane grupe ora ana, Pak. Gak ya tak lewani sithik. Sugeng para pirawuh sampun wonten cara saking panjenenganipun Ibu Pak Arga Busana. Anggenipun Angadi Busana Sinatrio sampun paripurna kinarya Sang Suba Manggala kepareng manjing sasana parikyan. Manjingipun Sang Suba Manggala pindane numpak prau layar. Ayo no. Nurmita. Yeah.
gambar sik. Kinen putra temanten Sarimbit sampun manjing wonten sasana bagian Risang Subo Manggolo semono para kadang Pandhawa ingkang sami andharaken lampahipun Risang Subo Manggolo anenggi satriya kembar ugi putri Dumas cacah 600 kepareng gejolan sawetawis atur lipur saking Sang Hyang Para Rawuh. Nah, toto sing apik alon-alon gelungane tiba neh. Oh, mataleni ban ya bakoh kaya. Action. Ya, pedet gambare kalian Bos Serias pengantin. Saya tahu colok jamput. Gatelok bu. Ayo sini Dumas, di bawah apa di atas sini? Di atas sini. Oh iya. Loh ibu duduk, ame melok balik. Oh alah. Ibu bapak ibu duduk. Apa meh ning ngono? Yo monggo. Oh duduk teng mereka. Lah tak kira foto sik. Ayo sini Dumas. Anjir, nggak tak tambahi jari. Nggak tak tambahi jari. Lah iya. Ya itu podo. Hei, si ngongkan mudo apa? Ayo. Sini, ayo. Baris, satu-satu. Ya, baris sisi-sisi. Madep Rono. Ngelak Rono. Orang ini nggak, anak kancane nggak. Lah iya, ini ya kocomotonan. Lah yo, tak kira mau wong pijet tok. Ning kene ngono lho. Siap! Gerak! Lencang depan. Gerak! Yo mundur, mundur, awas, awas. Nah. Nah, rada maju, rada maju, rada maju. Rada maju neh. Lho barisan kok menggo apa ono? Lah yo, barisan kok menggo mburine ngono lho. Tegak! Gerak! Pasukan ini ya marut manut ya. Ah manut, orang manut bacok. Putri Dumas kok ya akeh meni. Madep Rono, gerak. Eh. Lek piye pak? Untuk mau bobok ya Madep Rono gerak kayak bosone wong tahunan ini ya. Eh lah nek Rono ki apa? Lah ya Rono emang arep menodok. Oh iya baleni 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 baleni. Madep mengarep, gerak. Rasa ada mengon, madep mengarep, madep mengarep. Heh dikon ngarep wong maklum nggih Bu wong ora tau sekolah yo ngene iki. Ora tau mangan sekolahan iki. Susu kok mloro ta. Lah wong operasi rong garing wis dinggone. Lah iya. Ya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gak ono abane to Pak. Sampun dahar dereng Bu. Sampun sing mriku sampun dahar dereng Bu. Dereng. Dereng. Mak sing urung mangan sapa? Mas Laden. Sapa? Oh, kowe manganmu wis ping 3 isuk mau. Kok iya. Nggih, nderek pitepang Hangla Diwanu, orang bilang tak kenal maka tak sayang nggih, Pak. Betul. Ditepangke nami kula Nurlita Prengganing Tias Sucipto. Oh. Eh? Lah sapa? Dasar. Sapa? Jenenge sapa? Nur Patah. Nggih Nur Patah. Masamu tugel apa piye? Muhammad Nur Patah. Ki meneh nambah-nambahi iki ganti jeneng larang lho. Sucipto. Heeh. Heeh. Lah terus saka Sanggarayu ndi to kene? Sanggarayune lah, kowe mau dijob pirang juta kok tekan kene ora mbok telu. Lah kula kuwi kerja bareng kene ya takon tinakon. Wong ketemu bendino kok ya ora ngerti karaktere ngono. Sukmo Ayu kuwi wis kuncor asma. Lah iya. Paesane Putri Dumas ya jan elok-elok banget. Heeh, riasane apik, regane murah. Regane murah. Wedhus mencret susuk.
Ayo. Ayo. Ayo siji poko siji dikenalke Putri Dumase. Maju, Dik. Nah. Aja sepaneng. Nah. Kok sajake wedi ngono to? Ora. Ora sambok weden-weden iki wedi karo sliramu kok. Iki wis jinak. Oh, wis jinak. Kenalan, namanya siapa? Namanya Vina. Dek Vina masih sekolah? Nggih. Kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4 rodok maju Rene. Nah, nah geser nyamping aja maju. Sendalmu ki piye? Copot to, copot to. Copot to. Rene kok pinggir. Nah, sendal kok meleyot. Nah, ngono ya. Nah. Diparingi gendang, Mas. Ayo monggo. Ndak. Ayo, goyang. Goyang saisomu, ayo. Ayo nduk. Ayo nduk. Heh, sing ngokon sapa? Kowe iki durung. Ket mau kok pecicilan wae sing iki kok. Lah ngono senenge dijupuk gambare kok. Lah yo. Heeh, karo cakrare seneng-senenge iki. Kandhani jupuke racun tikus, Mas. Ora kaya goyang, goyang pisan. Ora kaya goyang kok nah. Goyang. Ayo sini. Nah, siji poko siji. Nah, yuk maju. Wah, iki jan menik-menik ayo dhewe. Menik-menik meneh. Namanya siapa, Nduk? Namanya Shakira. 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 Yuk paringi gendang, nah. Mas. Goyang, sing apik sembarang, ayo. Nah. Ayo. Ayo, Nduk. Muter, Nduk. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Iki ngempet nguyoh. Mudur. Semuran do isin sithik-sithik. Rada isin ya, rene. Eh ya. Alah ya ya awak kok mung sak kilan iki. Ki anake sapa, Bu? Eh, anakmu. Mosok ora ayu men, pakne rek tuwa ngono. Oh, ya ya ganteng. Ayo kenalan, Dek, namanya siapa? Jeneng anakmu Sutiyem. Oh alah yo yo ayu-ayu mbok sing keren Siti Aulia ngono Sutiyem. Oh alah yem yem. Lita. Nggih. Asmo ki kinarya japa ya to. Sutiyem ki ono artine. Ben to bapak iki ganteng kaya ngono anake ngono ya wis disyukuri. Lah mau asmo kinarya japa artine Sutiyem apa? Lah iya mulo kuwi ngartekno dhewe kono. Artine apa, Pak? Sutiyem artine apa? Oh, Sutiyem bengi. Eh, alah ya, maju. Yem. Eh, Sutiyem, Sutiyem. Yuk. Ayo. Wah, pinter iki. Wah. Ayo, yem. Wah, kosek WC, ayo. Oh, iya. Eh, Sutiyem mok pinter men. Mundur. Isih telu. Rene, rada ya. Rene. Nah, iki rada memel wedi. Kenalan, Dek, namanya siapa? Suminah. Ke Mas Sutiyem ki Suminah lho, Mas. Ditakonke bapake sing ndi iki? Pakmu sing ndi? Ora ono. Heeh, ora ono sing nyuwun bapake. Eh alah susu-susu kabeh. Masih sekolah? Masih. Kelas berapa? 8. Ono Mas kelas 8. Ya ono. Ngerti ki ya siji teko 6, siji teko 3 kok iki 8. Tambah 3, 3 tambah 2. Dadine berarti SMA kelas 1. Ya. Oh iya. Not. SMA yo. Jajal goyangi. Tentu gentak. Jos. Oh nek iki wis dol. Bener. Ya Rene, Nduk. Nek boyak bayik diselehke kono gak apa-apa. Nah, ora. Kuat. Namanya siapa? Martiyem. Siapa ta? Martiyem lho, Mas. Martiyem. Jenenge kok unik-unik ya wong kene ya. Sing mau su kabeh nek ki Martiyem. Kelas piro, Yem? Udah lulus. Oh, udah lulus. Wayahe ngrabekke, Yem. Ayo dari. Ayo. Ayo Yem dajal nek wis lulus ki goyangane kaya apa? Yo. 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 Martiyem ijan kok. Iki ra ndo apik sithik. Bisa ngewenengen. Nah iki. Wah, nek iki bahaya. Wah,
Cendale urung dikongkon nyopot ya wis copot sik. Ngenteke kursi nek iki engko. Rada maju. Nggih. Eh, aja maju-maju. Aja mbok cekeli. Nah, biasa wae. Siap goyang. Siap goyang. Eh, urung. Ayo ngetek kowe iki lho. Eh, Pak, danak ngene iki aja mbok colke, Pak. Metu sithik balik meteng kok. Lah piye lho ngene wae kok. Ayo kenalan namanya siapa? Marni. Marni. Ya Allah Gusti, paring ono sabar. Wong jenenge kok ya Marni, ya walah Nini. Iki manake sapa? Goyang anaka. Ijek sekolah apa wis kerja? Sekolah. Gak sekolah. Gak sekolah, Pak. Wis lulus. Wis lulus. Ya, ngomong wae kelas 3 metu ngono kok wis lulus. Ayo, monggo. Ayo. Loh, iki kok nek satriya kembare kalah karo goyangane iki. Kalah. Iya. Wis percaya kalah karo goyangane iki. Rene Cah Bagus. Ayo Cah Bagus. Ki tukang pijet iki. Lah iya. Lah iya, kae iya. Turunan tukang pijet ning kene ana telu Mas, siji, loro, telu. Kosek tonggo sik, kok takluk-takluk iki opo janjane iki. Ajake Mataraman wae. Rene Mas. Ki nek nglirik aja nggo ngene buka. Nah, ngono ya bagus kira kok ya. Ira ketok. Ra ketok anjlok malah iku. Kenalan Mas ganteng. Aku nek ngerti ngene iki ndak piye ngono lho Mas. Ayo. Aja mbundangke Pol PP yo. Oh nek mlayu Pak. Namanya siapa? Nama lengkap apa nama panggilan? Nama lengkap apa nama panggilan? Nek nama panggilannya siapa? Nek lengkape sapa? Musik siji-siji ya yo kita. Sapa? Bang Al. Bang Al. Kok bakul pentol ngarepan lho. Le Al. Nek nama panjangnya? Ahmad Ali. Ahmad Ali kok yo nama panjang barang. Goyangi Al ning arep rada maju sithik. Iso ayo Rene. Kentang kentung. Nah. Ayo Mas, ayo Mas. Muter Mas, ayo Mas. Sing terakhir kok ngene. Eh ala yo yo. Ya sijine Mas. Mundur Mas Al. Dituntun. Iki lho kacamatane nggo. Kayak dituntun aja ta siji ta. Sing siji ngose. Iya, pecelengan. Iki ditokke peranaan ketek sih, yuk minggir le, minggir, ya. Diparingi spot sembarang, yang penting rancak, yang gayeng, yuk. Spot Mas, nah kayak cucu lampai yang siji. Yuk, santai. Oke Mas, mek uripke Mas siji Mas. Mas, cek. Beda aku ilang kayak Mas. Lah iya. Lah iya, sik pelorot susuku. Lah iki mantan SMA kan dito ya. Ya ya Allah. Lah iya. Kok iya. Sik susuk pelorot iki opo, Nes? Eh. Kuwi Mas jere wong dodol bakul ana. Pelorot.
Iki mah jeruke sapa, mbok calon. Iki jeruke sapa kowe digembol kan kene iki mati panggung iki. Tak sangoni nang. Eh ala yo wong ngeti kowe gumuh. Lah wong jeruk didol nang kono kok mbok didili digoreng iki piye iki, Mam? Ya sekolah wis. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Sik, madhep rono. Kenalan. Jenenge sapa? Omahe ngendi? Matine kapan? Kuwi ya menungso kuwi. Lah piye? Lah wong ngene iki kok siap dimakomke. Kenapa? Ayo. Mau kuwi critane pe didandani Sukma Ayu tapi ora gelem. Ora gelem dandan dhewe ning koyo. Kuwi malah salah dadian koyo ngene. Ayo. Perkenalkan aku ya. Nikulo Tarima. Sapa sapa? Tarima. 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 Oh, tak kira terima apa. Tarima iki apa? Ditarik langsung melumah. Ditarik langsung melumah. Oh, pawakan pasar manuk, Mas. Digusur randene kok. Lah yo kae sing terakhir durung dikenalke rene. Nah, iki. Arek kok wong anu ngono. Madhep rono, Mas. Nah. Madhepe kalau madhep bincang. Nah, iki lho, madhep iki lho. Ndak dalah. Nah. Aduh malah kudu aku. Sik kerismu potol iki mah piye? Action malah iki. Ayo kenalan. Ayo dijak dijak kenalan. Kenalan adep-adepan. Jenengmu sapa le? Wong wedok ngene kenalan yo sing alus. Suarane sing alus, lembah mana? Samene sing lotro. Lorot meneh iki kok. Kok susu dhuwur. Jenengmu sapa, Mas? Mas Sigit. Mas Sigit. Mas Sigit. Mas Sigit ki pinter goyang lho, Nduk. Kowe madhep rono, ndajal Mas Sigit kok nyekel dijak goyang. Madhep rono. Nah, ayo Mas Sigit. Nah. Dijak goyang. Yo. Goyang, Mas. Enak. Wah, enak epol. Begi ya Mas ya tak sangoni. Kok begi kok disangoni. Ayo diparingi panglipur, lagune apa? Ayo. Tepung anji ya, Mbak. Tepung anji, nada lanang apa wedok? Beci. Ada banci. Puas wes. Piye Mas, tor jenen ada banci re Mas, piye Mas? Nadane Hello Kitty bae, ayo. Hello Kitty. Hey, hey.
Dajjal mas, kok bengi koyok piye? Ayo mbak sini, depan depan maju. Terus. Nah, ya, madep rono. Nah, ayo dicekeli koyok Hello Kitty mau. Iyalah, Dajjal goyangane kok bengi. Ngosek ngosek, takone sik.
pengen punya anak berapa, Mbak? Rolas. Jangkrik rolas. Hei, nggak ini gue anak rolas. Beda tak? Beda karo kue. Kuat pora, Mas? Insya Allah. Insya Allah, pasrah sing gue. Pasangan ideal kok. Yuk, jajal. Digoyangi gendangan. Sing arep apa sing buri iki garian menang goyangane, yo. Muter. Ini permintaane dari bapak E mau pamitan. Jadi iki sak lagu dibedolke. Dibarke ngono ya? Yo, sak lagu dibedolke. Oh, masih nganten rada mundur sik. Diparingi reok ayo. Iki ngantene digaworono ya. Yo. Nek to digaworono langsung bar. Langsung bedol. Bedol sak subuh manggolone. Mundur. Ayo kan sik, Mas. Ayo rada mikir, tengahe ayo. Halo Kitty. Ayo. Dak tung tung tung. Yo. Yo. Assalamualaikum.